Wijaya Putra original. Wae ya oh ya oh drama yang dening para putra kang samya anitih nrangga Cengkara sami hangkara busana kaprajurit kang galoyah lampah kang saya manengah rindaning dening para putra. Hei! Heya! Lo. Yoi jos. Wijaya Putra Rito Cengkaring dening para putra ingkang sami hangrasuk busana kaprajuritan lan kamar prajurit mangkudha kang jane setunggal atus sekawan dosa sekawan minangka panjang ping srana patembe praja kadhik
Oin. Loh, latala. Waroko Wijaya Putra katindak lampahing dening Sang Prabu Celeng Sregi katindak lampahing dening Sang Prabu Celeng Sregi ingkang Tomi Melatangasta sarpang lamaran tumuju wonten ing Kadipaten Kediri Badha Boyong Kusumaning Ayu Dewi saka langit. Katindakna dening Sang Prabu Celeng Sregi. Hello. Si Raja Gebes. Hei, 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 hei. Sing pidal kumara saking jroning negeri kang ingkang balakaswa prabasananira
Lara Surya Wedalira saking Celniti rasa madangi jagat mongop paning bocah ing kira merbabat bangsa mirat kena soroting Surya nampak mega lan gunung muling Basana Maratam Tama Wijaya putra Lemaksana siaga ing baris siap siaga Indonesia.
Goyang toh mas, goyang toh mas, goyang. Bebasan manuk mabur, mabur sedumur, katite lawan kucing, tresnoku. Katite lawan kucing, tresnoku. Hello. Yen Cinandra saya suwe tanah saya nglaledo merati pos kinapa sejarah putri Kediri tanahku jiwa tidak tanduk sak solah bewane orang ngira ayu lan manis besok kapan aku bisa nyanding rina wengi tansah kesat netra digeges saya gawe rusak ing raga wayah bengi kapuji jebul kabeh mau amung ngimpi eling aku tansah eling nganti besok kapan aku bisa nyanding rina wengi tansah kasat netra digeges saya gawe rusak ing raga ora ngira sliramu teko ing wayah kapuji jebul kabeh wau amung ngimpi
Celeng Serenggi. Seleng iblis laknat den setan del padha yak alekan golek pomongan tugu karepe dhewe. Amok-amok Suraprata Jayaprata. Kira paparangan bondo wala mati. Ngrepot tangan musuh maning ayu dewi sombong. Lambalah. Mijilipun si Maharaja Singa bareng Asmanira. Monggo Mas Pras ya. Panggilan ditujukan kepada Mas Cemet Bungul. Nggih. Mas Cemet Bungul si anak palir. Katuran mlebet wonten ing sasana pagelaran. Ing mangsana kala ngaturaken sugeng amirsani ngantos purna ing pagelaran nuwun. Nuwun. Piye to cah kita? Bocah ramlok latihan yo ngono. Halo, Cemet Bungul dipanggil. Cemet Bungul dari Kalimantan.
Atindak dening para bujanganong terpilih bujanganong terbaik Wijaya Putra original. Ora ndelopok tenan, ora ndelopok tenan, ora ndelopok tenan. Pusingnya makanya bergelap. Peduat porang we ya. Ya peduat wis ta. Ayo yo. Awas. Sing ati-ati kira bocah bagus katindak dening para putra. Ingkang sami hangaken busana panuragan ingkang amrek menapa Raja Mudha tlatah kutha Raja Panaraga kang jajuluh Sang Prabu Grana Sewandana. Raja Mudha gagah prakoso, gagah pidaksa ingkang sakti mangamara tegas. Bapak balune pati sisane Garindha.
yo iya on hello ya ampun cintaku. Wijaya Putra. Alon-alon waton kelakon gremet-gremet patone selamet geleyak waton kecanda.
Ora ndelompo tenan, ora ndelompo tenan, ora ndelompo tenan, ora ndelompo tenan. Halo. Nutut pura, ambekane nutut pura. Ambekane nutut pura. Dilereni lirah nutut. Yo! Dados! Loh! Ayo! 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 Masuk dan kok dedak. Ojek lagi saubengan kok wis ora iso. Kancane remuk e. Yo disumet sik to. Hei, sek. Sek. Cek. Hei, mau apa lo iku? Tresno apa? Tresno pindah. Tak awal bojomu kon. Lah iya makan kok aneh-aneh. Balik. Liyane pencilakan kon gak dhewe. Wah, ya guyu wae. Ya ampun. Peluk dong, peluk. Wah. Jangan. Moga-moga anakmu sok turun. Weh, Dek, aku terus no, Dek, weh. Lho go sik nang panggoanku sik. Kuwi jenenge sapa? Kuwi jenenge sapa ta? Sulastri. Sulastri. Nggih, iya. Namamu siapa namamu? Kayak ono mic, kayak ono mic. Hah? Oh, Iis Dahlia. Oh iya, Iis Dahlia. Kan? Apa? Oh, gak boleh lo kamu. Kamu gak boleh cemburu kamu. Gak boleh cemburu. Kamu gak boleh cemburu ya. Aku mau gamak tapi. Kamu. Iki saumpama nggih jadilanku ya apa Ki? Masuk ya? Kamu bisa jadil kamu. Kamu bisa? Enggak? Bisa. Diwarai sih ya di. Bisa. Oh, kamu kalau nyanyi bisa kalau nyanyi. Bisa. Lagunya apa lagunya? Kamu. Lagunya apa? Jalan. Apa? Setu. Setu. Apa sih apa? Statue lho, sing viral lho, Mbak Gia lho. Iya, Mbak Iis lagunya Statue ya. Oh iya, baik. Statue. Apa? Garam Cina dibakar. Kakak tutuk nol yo. Iku iso gak? Mek manduk tok dhek geleng-geleng ndak bisa. Wara ono sik take jadil ya apa carane? Karena dia bukan raja Loh, geleng-geleng. nyanyi gak iso jekan jadil sik teko kono nang rono. Kayak ana contoh ya, kayak ana contoh. Tang tuk. Ayo kowe aja kipasan nek kendang lu. Kowoprok. Tak kayak contoh sik. Ya. Iki lebih dikendangi iki lho. Nyapa kok? Ya ora roh teko tukang kendang teko aku. Oh iso kan? Boleh iki nek Asli. Lagi legend iki asli iki legend iki. Iki lho penyanyi kok ngukur-ngukur bokong ngeket meng jane nyapa to?
Ada. Sini kamu sini. Bisa sini, nyanyi sini, nggak? sini dulu. Bisa? Sini dulu. Ayo todang cak ngobah kok Bisa. maju. Bisa. Lagune Salam Tresno. Salam terus. Madep ngarep. Lah kok wedok kok duwe pentil kok mau tutupi ngene piye? Lho. Endi wong kempes? Kempes ngono. Astagfirullah. Kempes ngono to ya ampun. Ya ya jane bayi apa batang? Kowe emang jarene iki anu. Susumu kok kempes? Biyen ya kayak Mbak Cynthia. Lah kok iso kempes? Lah kan Demi. Aduh. Kowe ndang lumahno ge ideken gulune. Awakmu gak iso kelok nang payudaran iki. Lo gak iso misalnya. Pedongol Ya wis medangal. Kok gede sih? Lah kok gedine padha wi susu apa tumor? Wis susu. Ndek kayak benges nek moto jane perang jane. Udah. Kowe unjukno suaramu balapan ku lho, tunjukne. Lah. Lah kok mendikol ngarep. Duh, maruko kene. Kita pateni besok. Iki nyambok ngedrek. Nyanyi Mbak karo Cynthia. Gak iso kowe ngedrek dhisik. Ojo. Nyanyi cara males. Yo. Seto kose. Ora mbok isolasi sik to. Ora mbok isolasi to. Wis ya. Satose kok bareng ki bablas ngedrek ngono lho. Yo. Yo. Raine dipacul. Lah kok raine dipacul lho. Musike wis mandek aja ngebor sik. Musike mandek apa enggak? Ngene. Ya Allah Gusti. Penake ya. Iya, wong kok ayune kaya punden. Penake kaya di Ya Allah, delanda. Ya Allah polane ya ampun kaya maesar. Saya tahu, kowe emang wis marang tak kowe. Kowe weruh kowe ayo. Iki sitok sing jek 6 iki geng ya, iki sing wis debak basa ya ayo wis tuwek wis ya, kira-kira 6. Gak iso. Kabeh kudu adil. Kira bakal kurang bopone bareng tak pakat. So.
Ayo kanca para kanca, dulur para dulur, kadang para kadang ayo lumpuk ning lumpuk. Piye rasane piye? Piye apa keluhan apa? Wis iki ngapunten ingkang kathah Bu, niku mboten barang senono. Niki mawon mung guyonan. Oh nggih. Lek tenanan teng wingking. Nggih, lek tenan. Ngaplo. Ya apa menawa wong aku ya mek tawa. Duit gak ono nang wingking. Weh, iki kamu mau dangdut gak apa Mas Jos? Gak apa-apa. Mas Irul, mboten napa-napa. Apa sih? Atraksi. Oh iya, tak kayak atraksi dhisik. Lah kok sandal kok jepit ngono. Astagfirullahaladzim. Awet-awet cek. Iya ki lho sing bar mulai ke Kalimantan kuwi lho kayak ditarget kok. Aku ponyang aku. Aku ra nyang iki. Waspada no sing ngadep hingga bocah bagus. Idoni iki iki mang lho kan. Lah apa mau idoni? Idoni matamu. Iki lho, sikilmu aja nang raiku. Aduh. Beh. Arek kok. Yo. Pangestu nyuwun sambaing pangestu. Lah, iku mang contoh niki mang ya.
Oh nanti sor. Bisa apa dhuwur? Ini kuat nih isar kowe. Awas. Iya. Awas. Iya. Awas. Beri tepuk tangan yang meriah, Dunar. Wijaya Putra original. Dangdut, nyapa kok dangdut iki? Weh, ngesakno aku. Dangdut sing nyanyi sapa? Nadine, sapa mung jenenge? Nanti. Nadine. Mas Ulum, sing nyanyi Mas Ulum. Ya oleh loh Mas Ulum nyanyi. Aduh. Beda nggon dek nyanyi ne, beda nggon. Nggih, Mbak. Dek nyanyine nek peteng-petengan kaya tane punden. Pak menang peteng. Iki tak kayak dangdut Pak ya, Bu. Ben rodok gayeng sekedhi mawon. Jare Cynthia gak usah toh, Ojo ta Mbak Cynthia, Beh. Wiwatike pahu iki kentekan bahan asline. Iya. Monggo Mbak. Tak lagu ya apa? Gak lagu. Ya wong kene cek gayeng saiki karo Golek kesuwen anu separo gak apa-apa. ya ojo ta. Gak mau siarke toh. Siarno. Baik hadirat Yang di warung ndasmu. Warga niki ngendi? Kaloran. Dalam rangka 45. 45 ndasmu. Apa? Dalam rangka nyadran bersih desa. Oh, nggih. Ritual Jumat. Lah niku lho niku. Niku diaban niku. Lah kula mboten nate. Nggih, pokoke tak tonton dangdute lho Pak nggih. Mboten napa-napa wis kula mboten saged nyiaraken. Sosone jonggo garungan stres ini rasa digo. Lah iya. Lah nggih. Ya Mbak Cynthia dak turun. Ya. Mbak dia. Wijaya Putra. Oh.